Akademi Duo Alvin iki ana babon. Majase ngono. Saben-saben tak eleke. Nanging saja kontang wae. Pulo-pulo wis bedaku yo Dik yo pancen wis dadi nasibku. Suwun marang sliramu aja gawe runti ing atiku. Iwak cucuk becik padhon ini pemurung ini pemurung pasar kok tuku ciper aja samar yen tak pikir adut Dik aja kuwatir. manuk kakek aku masak pancen sengaja pancen dicerit sakit Tenane ana kadal mangani roti aku tak putel jogi kondeli adut Dik jogi kondeli Kenang karo ngilu Bang kacang kembang kedelik apa kan dadi Majase ngono. Loba kabeh dadi gawe Iya. Ayo aku terno mulih Oh, ngomong eman-eman nek diterno mulih. Saiki gantine Ganti kene. Oh iya. Upama kuwi mang dele Dele terus sing kene tempe bosok mindol. dadi tempene ya Mas. Ah. Jajine ora tenanan jebule kriwian dadi grojogan. Dadak kudu semburu perkarane ngono. Saben-saben dieleke nanging sajake kok anteng wae. Pulo wis bedaku Karepe piye ya, Mas? yo pancen wis dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu Nyuwun apa? aja dadi runti ing atiku. Ai Pak cucut wadah. Becik macet tine pemurung. Ayo Mas tine pemurung.
Dek aja kuwatir. Anu gagah banget korak aja ujug pancen jarak aduh mas sakit hatiku Ono kadal mangani roti aku tak butuh jadi gondel. Ya, tak gondeli. Dek aja digondeli. kacang kembang kedele Aye aye. lomba gape dadi gape yen apa jadi karepake ayo aku terno mulai matur nuwun Matur nuwun.